banjir bandang sing kedadean ing Pekalongan akibat cuaca ekstrim. Sesacah tlatah Kabupaten Banten Timur, Jawa Perangan Tengah dapaken bencana hidrometeorologi teles akibat cuaca ekstrim. Cuaca ekstrim kang ditandani karo intensitas curah hujan dhuwur diiringi badai lan angin kencang sadurunge termometer saka satelit klimatologi, meteorologi, klimatologi, lan geofisika utawa BMKG. Wiwit wingi Rebo 13 Maret, konsentrasi awan kang njalari cuaca ekstrem iki ditandani karo anane warna abang, oranye ing peta satelit. Ing sadawane garis pantai, wiwit saka Kabupaten Pekalongan, Kabupaten Kendal, Kabupaten Semarang, Kabupaten Demak, Kabupaten Kudus, Kabupaten Pati, lan Kabupaten Grobogan. Hasil akumulasi data kang dikumulake tim pusar utawa pengendali lan operasi Awak Nasional Penanggulangan Bencana. Lan penanggulangan bencana nanti jemuah tanggal 15 Maret. Sesacah tlatah kabupaten wis nglaporake kedadean bencana hidrometeorologi teles kaya banjir bandang, angin kencang, lan lumah longsor. Banjir bandang ing Pekalongan loro berayan dadi korban. Laporan kapisan kang dikumpulake Pusat Pengendali lan Operasi Badan Nasional Penanggulangan Bencana yaiku prastawa banjir bandang kang kedadean ing Desa Wangandowo, Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah. Bencana iku kedadean sawise yayasan penampungan banyu ngalami kerusakan ngasi jebol sawise kelangan daya tampung. Prastawa kang kedadean ing dina Rebo 13 Maret jam 19.06 waktu Indonesia Barat iku marakake loro bebrayan mangkat amarga kentar karo omah kang ditinggalake. Kaping loro, korban kang iku ibu lan anak. Hasil dievakuasi mayite. Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Pekalongan, Budi Raharjo menginformasi, anane loro korban ralaya dhuwur dampak banjir bandang akibat cuaca ekstrim kasebut. Saliyane korban jiwa mangkat, saakeh 10 wong bebrayan uga dilaporake ngalami luka-luka lan wis ngolehake pangopenan intensif dening petugas fasilitas kasarasan. Banjir ing Pekalongan manut perkembangan data pungkasan wis dampak ing 70 kakak kang endi ana saakeh 51 jiwa ngungsi ing balik desa Wangandowo. Wondene sarana lan prasarana kang terdampak kalbu saka omah rusak enteng, 10 omah rusak abot, loro omah enter, loro sarana ibadah rusak, lan siji kretek rusak. Kabupaten Pekalongan bareng Dinas Sosial wis mendistribusikan logistik marang bebrayan terdampak. Sementara itu, Dinas Pakaryan Umum lan Pemadam Kebakaran merahakan piranti abot lan mobil damkar kanggo pembersihan luwih puing lan material. Bebrayan bareng unsur TNI, Polri, lan lerawan tumut nglakoni pembersihan lokasi terdampak. Mula saka iku tetap ngati-ati karo sekabehane. Cuaca iki angel ditentukake lan awak dhewe ora ngerti kapan kedadian. Pemirsa saksikan informasi liyane ingkang arep dinten berita terusane. Aku Elsa Diandayani pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.